Iki mau awakku rada greges sih, guys. Aku ora teksir masak jane ngono. Tapi lah piye lho, guys, engko mangan opo lek enggak masak? Ya wis nyambel ae. Iki nek lombok ijo terus brambang bawang ini iki tak sambel. Iki mau terasi lek ngoleh-ngolehi bapakku mari teko Zaro Wali Jawa Tengah terus dibawa nih terasi. Ya ampun aku jan terharu. Kok ujuk-ujuk diteri terasi sak kresek, ya ampun Pak, matur suwun nggih. Terus tak goreng nih tempe barang ben komplit engko lawe. Nah, iki tak jangane bening asem iki. Ini ki ae wis bene, soalnya aku jan rasa-rasan pol iki mengarep masak. Tapi engko mbahku piye? Soal lek ditumbas nih gampang gak cocok. Ya wis ngene ae gak popo. Jangan bening wis dadi sambel lawe tempe goreng. Ya wis, selamat mencoba di rumah.